Assalamualaikum. Kayong peteng temen hawane peduh apa ya? Kacamata bener peteng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bebayan apa? Lu boleh mana? Ya monggo. Apurannya lah. Anak apa tumben-tumbenan kayak marah si temen? Anak gue kok lah. Jangan anu lah. Oleh ngomong sing bener anu apa kue? Ngomong sing bener ngapa? Sebenarnya nyongar ngomong kok sih lah. Ngomong kari ngomong, detak lesitan ngapa sih? Istri bingung ke tekar parep kok. Jadi jajan nang kene. Ora teka-teka ki. Jadi pinggir bang. Kalau jagung disuka kalau menteni tak hilang gitu. Iya sih. Maksudnya ayah iya lah men. Kalau di motor ngono lo, musuh temen lo. Sebenarnya aku kalau dirimu suwe lah rasa naksir sama kota kelamar mau gelem ya kae gue. Gue temenan apa? Yus temenan sering yus mahal yus orang anggur manis. Mulai. Aduh cengkol tak kumpul. Tete orang lamar dirimu lah yang tersayang. Apa cocok kowis karo kutro. Si Sri pelan dablongan jajan nang pinggir kali pelan ora teka. Aja tak kalau celenge kayak berbay. Kurang ajar. Kayak carane ta nyung kudu ngeliat dukun pelet kiye. Masa ora kodal katindak kayak si Sri karo nyong. Kayak dengan bae mesti. Duh, komis telang ini. Ya mana Pak? Dulu nyongar jalur pendapat mariko kirane kepriwe. Pendapat apa Mak? Dulu mama keke lagi selamat nang loro kirane ku kepriwe. Nyong jalur pendapat karoku. Apa Mama kali surat tahan? Pusing aku tadi. Ya wis terserah Mama apa yang Mama kasih harus lakoni iki. Yang bojo. Kok jenenge mbok kuto? Nggih, Mbah. Oh sini pertelon rapatan bangjo. Senes nih kadine kudu. Kok mana arep Bapak? Nyun sewu, Mbah. Ajeng nyun donga pelet nggo melet sawadon men kodal kandili. Kok sanggup memenuhi syarat-syarat sing tepaken? Insyaallah bisa. Ki ngene gawane donganan nene sih. Niki napa? Iya, soal tolong kok Ning si jeneng klayang baru iku. Wis kok donganan Nggih. Bu niki kula Lah pahala apa lah sementing halal. Katanya diurip dewek kan golek sing serba halal baik. Kadang-kadang sing haram be angel sing halal bae lah. kuwi banyu kuwi dikok karo kleyane dilit. Niki sedikit. Dilit. Dilit. Sampung kok ujiannya sampung. Nggih, Mbah. Jadi menyat wae cara-carane. Iki mune tepalai carane kaya kiye. Siji tang-tang cungur kita siji ngilit. Wis rampung, ora kesuwen wis ngarep. Wis aja sumpah. Masa ora mandiri lah kelihatan. Lah, iya ya, ora sia-sia. Duwen ini wong sugih, oli warisan motor balap nyong ya. Jangan sisa saya 300 euro gitu ya. Jajal mesinnya, kayak apa pelajaran jajal.
ate jajal ilmu pelete baik. Ya, jajal ge. Ol digeol, yang digoyang-goyang, ya. Luput. Ayo mas. Ayo mas. Gila aman kaya ning petanang enek. Aman ginang kene iki kayane. Wis ora nguber-nguber kene ni sumi. Yuk, action. Ayo yang lah, cuma ayo pak. Iya lah. Yang kesel koyok-koyok bae. Jere yang digoyang lah. Iya nyampe gelem, tapi ya nyong gelem lah, tapi ya merem ya. Merem. Iya ya nyong gendam. Ya kan merem. Ya merem ya. Ya. Tenang butai. Kurang ajar gitu, tapi ngontai temenan ge. Kirik jak wong ayu pelan garangan. Senang apa? Omahku aja nang tengah dalan kaya kowe ngapa tok? Lagi nyeting motor iki ya rubuk lah. Mamaku ya nang dalan. Sabar tuh. Ora kok gelak kok karo kok. Maksudnya apa kok mlaku nang dalan kok? Sabar. Ora Saudara kampung. Udah segini kok cuma ganteng banget sih. orang ganteng banget ora tok nyukur sedengan tok. Orang ganteng banget ora. Kok gantengnya luar binasa kayak Jeffrey Nicole. Yakin. Terima kasih tok nek wis muji nyong gantengnya kayak Jeffrey Nicole. Ki nyong arep maring anak disit sahabat. Ngomong-ngomong kok ada duit apa ora? Anu duit nggo ngapat. Sik, jakong bae disit, gampang. Jakong disit kan. Nah, jakong. Kere nyong dikadali nang komplotane babae sumi jitu kayak kurang ajar. Melayu boy. Ya. Gitu. Air ya. Jelas ide siapa? Nyesuk dilihat bangsa maning ya. Ya, sama bae ya wis ya. Ya. Nyong ngomong sebenarnya lah nyong ngolah. Priwe sih? Sama yang ngomong apa dicelit. Tai aku bagian itu mana nyong ada ditambah aku mau. Ya. Tapi mana? Ya suka arena jong maning gelem ya. Iya tapi Ya. ada semeneh. Ya suka tekan gue lah. Ya pasti maning. Hati gagal kawin karo si Sri.